Ya ya Lono sing wantana raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa ngasta pusakane pancen nyai samandiman trabas ing perang pupus singo bareng alas logan iyo ae perang sang saya rame ya ha ha ha
cek. Ngomong Munira le? Munira. Dik lu. Abot ya. Os. Awas ana celek. Iki celek gedene semene pakanane apa iki? Wah. Iki kayane celek sing nyolongi teloku. Perintan. Os. Ya. Nek dhuwur panggung lenggana. Duduk, yang di panggung duduk. Ora kelihatan duduk. Ya, agak minggir boleh ya. Yo.
telolok apa mau? Telo bablas tekan kono kae. Lah, Bali langsung langsing. Olahraga jempalingan iki. Ya, apa kuwi mau? Hey! Yuk, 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 yuk. Ayo, ayo, ayo. Digoyang bersama Joko Tarungnya coy. Lo.
dhuwur panggung mendadi. Mendadi. Ayo! Ayo, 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 ayo. Woo! Golek apa wi medhon, medhon, medhon. Ya. Bayu umat, bayu umat. Ayo, ayo, ayo. Ceritane wayang Jawi ing Prajana Lekati Raja Rahwana arane gawe geger nyolong Sinta Anoman Cancut tumandang alang kau dadi awu kopong gede jroning raja a a ning ngendi nggonku goleki
sabar golek ising ayu-ayu, ayo jentit golek cowok. Kakek ngarep. Oh, ngarep. Piye? Ora iso. Hah? Jentit, ayo jentit kena, golek Joko no. Jentit, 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 ala jentit, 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 jentit. Alah, di, ora do jentit to, ora do baris, madep rono golek cewek karo cowok, mumpung akeh gini. Jentit kene ra? Mo, anjalo apa? Bali. Arep bali, ya wis, bali wae yo, wis sore. Ayo, ayo, ayo. Ayo.